niki mboten usah kuwatir. Sing penting jenengan ngibadahi sing tekun. Merasa mbok apalno insyaallah besok iso jawab dhewe. Allahumma. Kula kuwatir engko gek-gek jenengan bar krungu pengajian ngene terus malah gak gelem salat gak apa ngapalno iki mau jawabe malaikat. Kacau. Tak eling-elinge sampe nek mati catetane gawa ngono. Mboten ngoten. Lah nek jenengan ngibadah rina wengi nyebut asmane Allah pas nggon salat wis ping pira? Maca selawat teng Kanjeng Nabi ping pira? Besok insyaallah ra ya iso dhewe. Rina wengi ndres Quran ya Bu ya. Allahumma wis to slamet. Ora usah diapalno insyaallah iso. Allahumma iso. Allahumma. Kaya pidato ngoten lho Pak contone. Pidato nek wis kulino ora usah nggo catetan wayah muni ya muni dhewe ngoten. Tapi nek ora kulino pidato, nggawa catetan wis ngapalno. Ngoten niku nyandak mik wis gregeli ya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, Ibu Bapak, bapaknya ibu-ibu. Saudara-saudara sekalian, saya di sini, kamu di situ. Alah, ngerti-ngerti ngompol. Wah, apalane ilang kabeh, ora kulino kok. Nggih napa mboten? Tapi nek kita sedaya nang donya kulino, salat, ngaji, salat ki nyebut asmane Allah ping pira? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis urung wiridane Allah ping pira? Sholawat Kanjeng Nabi sing disebut, deres Quran. Oh insyaallah pun selamat siksa kubur. Allahumma. Lah wong nek sing maksiat gak ndang tobat lah niku mbok menawa wae ya kesiksa. Iki mau tak takoki sing slamet sing iso jawab soalnya tak warai wong malaikate kan bolo dhewe. Tapi nek wong sing gak ngibadah bu tekan kubur ya bingung. Wong donya tekan kene tak takoki kowe sapa pangeranmu? Pangeran kula Pangeran Diponegoro. Aduh. Disiksa karo malaikat. Wah. Sapa nabimu? Nabi kula Pacul. Wah. Disiksa. Ana kubur akeh wong padha disiksa. Jerit-jerit sambate ngaru ora. Malah merinding dhewe aku. Sebab rikala ning donya kakean. Naudzubillah min. Ajal wis teko ora gelem nindakno naudzubillah min. Ndonga ya Bu ben selamat nggih. Ya ilahana ighfir lana dzunubana. Amin amin ka sareng. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna bidunyana wa ukhrana wa sallimna bidunyana wa ukhrana. Allahumma amin. Ana kubur akeh wong kang padha sambat ngrasake rekasaning siksa ora kuat. Sebab rikala ning belon seneng mak. Aku gak ngomong lho ya. Wis meh sekarat nanging ora gelem tobat. Naudzubillah min. Enggak Pak Bu ndonga sareng enggak? Ya ilahana ighfir lana dzunubana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna bidunyana wa ukhrana wa sallimna bidunyana wa ukhrana. Allahumma sholli ala Muhammad. Kesimpulanipun Bapak Ibu, umurku berarti umur sing wis dinggongi
ibadah. Monggo nek rumangsa ngibadahe dereng kathah sih diparing kesempatan Bu. Ayo sisa umur nggo ningkatno ngibadahe, fastabiqul khairat, terus berlomba berpacu dalam beramal. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lajeng larin nem mau matur melih. Lho iki critane namung niku wae, critane Mbah Haji wau kok. Sing nomor kalih Mbah, kula matur melih, nderek nyuwun pirsa. Ana apa? Putra jenengan pinten, Mbah? Anakku. Nggih. Anakku siji. Lho, ngapusi melih. Kula niku kenal, Mbah, putra jenengan niku gangsal. Wong kula niku dolanane nggih kalih putra-putra jenengan niku. Putra gangsal kok ngaku setunggal niku berarti ngapusi kula. Ngene lho Le, tak jelasno. 5 iku rak jumlahe. Takokmu kan anakku. Anakku iku berarti anak sing arep nyelametne aku. Anak soleh nek lanang, solihah nek wadon. Iku mung siji. Sing 4 kucluk kabeh. Oh ngoten Mbah, iya. Sing siji kalau wengenane diucit-ucit Pak Polisi gara-gara nyolong ampli masjid. Kuwi dudu anakku, kuwi anak setan. Oh ngoten Mbah, iya. Sing sitok wingi malah ngetengi anake tangga. Kuwi anak iblis iku, dudu anakku. Aku mau ngingoni tok iku. Ngoten Mbah, iya. Sing siji gaene mendem ae njudekne wong. Iku anak demit. Lah sing sitok ki ya mblere gak karuan ngibadah gak kelem angger kon tuku rokok malah diudut dhewe. Kuwi anake grandong. Lah sing siji ki genah, kowe roh dhewe kowe kan kenal, ngibadahe tekun, salate aktif, ngajine sregep, rina wengi ndongakno aku, iku anakku. Oh ngoten Mbah, iya. Bu, paham cerita niki? Monggo putra jenengan pinten kula nggih mboten ngertos. Bahasa niki ajaan ayo Bapak Ibu didadekne anak-anak iki ben iso nyelametke kula panjenengan. Anak niku amanat titipane Gusti Allah. Isane piye dadi anak saleh-salihah? Nggih nek hakikat Allah sing pirsa, Pak, tapi cara syariat mohon gampang-gampangan ya anak ayo dididik tuntunan agama Islam ngoten mawon. Di ngertekno iki larangan, iki ganjaran, iki perintah, iki dosa, ngene iki oleh, ngene iki gak oleh. Nak, iki ning endi wae diawasi karo Gusti Allah. Anak aja mung diwedekno Pak Polisi, diwedekno kucing. Engko nek gak ana kucing ya wani duraka. Gak ana Pak Polisi wani maksiat. Ngene apa nggih? Anak dikenalke Gusti Allah. Lha tuntunane Kanjeng Nabi nek bayi lahir cenger nek donya Bu, sadurunge kenal sapa-sapa, sadurunge kenal Inul, sadurunge kenal Mak Lampir, gitu. Dikenalke Gusti. Carane terus pundi? Diadzani kuping tengen, diqomati kuping kiwa. Rak ngoten Bu. Niki penting. Monggo Bapak Ibu wong salwangsul kula sering matur, kewajiban didik putra ini kewajibane tiyang sepuh, mboten tugase kiai, mboten asline. Maksud kula besok nek anak ki nganti tekan neraka sing dituntut wong tuane, mboten kiyaine. Mega-megahe menanggung anake wong belon.